Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Regini Keluarga Sederhana. Coba pemirsa dijual di pancal sapine. Jadine tetel kabeh tripleke. Saiki maknya alhamdulillah pemirsa yo timang wis nyiapno Mas Andi bekal. Wis mangkat, wis bar sarapan, anak bojo wis padha bar sarapan. Iya mak ya beres-beres seperti biasa iki banyune alhamdulillah metu pemirsa. Tuh iki mak ya arep sarapan iki mang. Tanduk. Tapi banyune metu yo terus tak tunggah. Kaya ngene pemirsa, ketok ora. Iki mang ngarep wis tak isi, kamar mandi tak isi gantian. Terus sapine wis tak isi. Sing dienggo masak pemirsa yo soalnya karek titik kok alhamdulillah metu. Ini kamar mandine mau ya wis kebak. Pakai sendok kecil biar mulutnya tidak lebar ya Bismillahirrahmanirrahim. Kimang tilak sendok sambel pemirsa goeman sekalian rusuh ya pemirsa goeman sambele iki lho. Soalnya sambelnya wis entek dienggo bontot Mas Andi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil marzaqna wa qina adzabannar amin. Menune mung ngene tok pemirsa. Iki apa mak ijo-ijo iki jenenge lumbu. Lumbu apa mak? Lumbu entek iku lho pemirsa. Sing ijo, sing daunnya lebar sekali. Jadi tak oseng. Biasanya tak lodeh, tapi iki mau tak loseng pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, ayo makan. Mak ini ngoseng iki tidak banyak bumbu pemirsa, cuma bawang putih tak geprek kaya ngono tok. Ayamku mau bertelur. Telurnya juga cuma pakai bumbu apa berambang karo bawang pemirsa, tak goreng dulu baru tak masukkan ke telur terus digoreng lagi. Tempe ini gak kewi soalnya nekokno tempe sing murah yo tempe. Sambil nunggu air. Kawannya adem-adem. Mae urung budal nindi-nindi ki pemirsa. Ya urung budal ngarit soalnya mendungnya peteng. Wis mae gak budal iki engko ketoke pemirsa. Masih 2 sak, yang 1 sak wis tak pakakno ki mau. Monggo. Telurnya tak kasih lada bubuk pemirsa ben gak amis, ben gak pedes, tapi yo kembali ke selera masing-masing ya pemirsa. Nek selerane nganggo lada yo lada, nek ora yo lombok dirajang iso. Nek ora roe kotok yo iso, wis pokoknya tergantung. Soalnya mae wis resu dadi yo suwek pemirsa. Wis rono-rono kan otomatis wis lesu.
Mantap. Alhamdulillah. Alhamdulillah selesai. Anak pemirsa yo. Is kenyang. Seperti biasa ya pemirsa, wal hawa niki mendung banget pemirsa. Wis peteng dedet lho. Wis mbah iki ape ngaret rasa-rasen soalnya apa wedine kudanan ning dalan pemirsa, mendunge peteng banget. Tuh, peteng ning wit landing lho. Kae. Witem banget ya. Mulane make gak wani iki, gak wani budal. Wah, nglumpuk sakmono kae lho, kaya kono. Heeh. Nek kadung nyeblok tapi biasane kuwi pemirsa yo nek Januari iki ya wis ngene iki. Tapi bener-bener wah, mendungnya gelap sekali. Jadi potong pemirsa. Banget. Niki. Mau bertelur lagi pemirsa. Dia alhamdulillah sudah bertelur lagi. Arep ceblok. Dadi niki make gak wani ning ndi wis ning omah ae. Arep mbah-mbah ku mau perlaki mau urung sida tak dekeki lho ning pojokan. Soale umbane mak urung garing. Wis kaya ngono pemirsa ya, alhamdulillah Mas Andi wis mangkat meneh. Yo entuk edak. Dadi gak perjalanan jauh pemirsa yo. Ning Solo adohe jebule masyaallah pemirsa, mak iki dijak Mas Andi pisan. Mak iki ning Solo bukane kulineran mangan ngono ki ora pemirsa yo. Tujuane pertama ki yo arep ngeterno anak lanang, njupuki barang-barang karonan risen ngono. Maksude risen ki mak yo ora mudeng apa. Iki rak terok-terokan ngono, terok anak lanang muni risen. Terus mara ning pabrik, tapi ki yo jenenge kuwi mang lho pemirsa, tak bolan-baleni meneh. Mungkin awake yo lagi gak iku yo pemirsa, gak petuk karo mandore. Mari ngono ki kon balik neh sesuk kaya ngono. Dadi yo piye neh omahe adoh. Adik Mas Andi pas nglamar iku langsung ditampa. Dadine yo gak ono apa iku pemirsa. Kesempatan lah balik rono neh. Terus iki yo teko ambek anak lanang. Tapi le rono neh ora ngono yo pemirsa. Ketoke ora iso mak nek muni ngono. Dekne gak urung
wani kondo karo pihak kene pemirsa, maksudnya kan baru masuk kaya ngono. Ya wis muga-muga ya pemirsa, mak iki berharap muga-muga ya pihak PT sing ning Solo iku ngerteni lah keadaane anakku lanang. Maksudnya ngene, wis berusaha jauh-jauh ibaratnya ya pemirsa adoh-adoh mororono jebule ya zong ora petuk karo mandore. Soalnya apa ya pemirsa, tekan kono ki 3:30 sore. Terus kan wirawirine meneh iku ning ndi mak yo gak mudeng pemirsa. Jadi kuncine tras siji pemirsa yo. Jiwa sosiale Mas Andi ki terlalu kuat pemirsa nek menurut mak iki. Lah wong ana iki yo ana kecelakaan pas mae karo Mas Andi makan rono iku. Iku ku anakku wis tak kandhani pemirsa, iki dadi mae yo sedikit cerita yo. Anakku wis tak kandhani, wis le gak usah mendek le. Wis ayo jablas engko gak keburu. Mak iki wis ngono pemirsa. Tapi sing Mas Andi muni gak mak ngesakno. Langsung mendek set langsung nyandak iku, nyandak apa? Sing tiba mau pemirsa sing geblak. Yo intine pokoke ngene pemirsa. Antek wong yo wis setengah bayar lah, tuwek gak tuwek, nom gak nom. Nah, sakjane kuwi iki yo bukane ketabrak yo pemirsa, tapi kuwi sakjane iki nabrak wonge arep menggok kuwi gak ngeki rating, dadine mobil ngene iki langsung ditabrak ngene. Tapi alhamdulillah iki yo nabrake yo gak banter pemirsa alon. Sapa mau banter ngono ya wis mbah piye. Lah iku ku anakku wis tak kandhani. Le ayo cepetan kengko gak keburu. Kuwi wis bukane make gak iba apa piye iki gak. Soale make mikir lah iki dheke kan duwe anu dhewe tujuan dhewe kuwi to pemirsa wedi nek gak kecandak kaya ngono gak keburu. Lah sing Mas Andi isih iku isih apa nek arane? Ngene iki piye mapah. Wis bar papa wis dipinggirno, wis ana sing mau sing ning mobil-mobil wis padha metu kabeh ki karepku tak kondang wis ayo ngono. Dhek isih iku, isih ngobrol karo gak ngerti yo pemirsa. Tapi giliran tak tekoki pas wis mungkur iku nek muni, "Mas, ngono ki mang awakmu ngomong apa to, Mas?" Lah jarene ditekoki karo Pak sopire mobil, mesti sing di mobil yo, karepmu mau piye to, Pak? Menggok kok gak ngeki rating kaya ngono. Terus bar kuwi gak krungu meneh. Dadi yo wis langsung tak jak iku mau wis tak celuki, Di. Le ayo le. Selawan iki gak iku pemirsa. Dadi yo wis lah. Nek kaya mae kan mau sekedar ngandani nek dienggo yo alhamdulillah wis ora dienggo yo karepe kono. Nek aku saiki ngono pemirsa, soalnya dhek ya wis gedhe, iso milah-milih ndi sing apik, ndi sing elek. Kaya ngono pemirsa yo. Dadi pas kuwi ya wis langsung mangkat meneh. Nah, muga-muga dengan apa nek ngarani yo, mae ngomong niki yo pemirsa. Anakku iso ngerubah sipate lah. Yo bener nulung wong ki apik pemirsa yo. Cuma ki didelok-delok posisi dan situasine kaya ngono. Nek situasine awake dhewe ae cara mono lagi nguber wektu ngono mang. Kenek apa kok gak wis kene ndang liwat ngono ae ben ditulungi sing ibarate sing liyane awake dhewe kaya ngono. Terus tekan omah ya tak tuturi reno-reno pemirsa pas kuwi. Soale mak iki yo wedi pemirsa. Yo wis biasa kan zaman saiki piye? Zamane saiki piye kan ngerti dhewe to pemirsa. Nek sing wong pinter ngono cah. Apa wae iso kuwi lah nek kaya make ngene iki kasare pemirsa yo wis sederhana. Wis
paribasane yo nek kaya mae ora ngerti apa-apa pemirsa yo. Dadi kan mae kuncine iki mok siji, Mas Adi nek anu tak bolan-baleni tak tutur iki wis gak usah ngurusi urusane wong, sing penting awake dhewe kaya ngono. Tapi gak iso pemirsa. Lah wong rono ya pemirsa. Bayar kontrakan kan ono balikan iki cerita. Entuk balikan pemirsa yo. Bayar kontrakan kuwi entuk balikan 120 iki cerita pemirsa yo. Lah kan koncone kan ono dadi iki dekne ngesakno karo koncone mau pemirsa. Sakno mak. Lah terus piye? Yo duitku tak silakno kancaku 100. Jadi niki Mas Andi mau menerima 25. Terus nek muni ngene. Engko nek anu aku tak rene neh mak. Lah nek gak lah awakmu nek gak moro rono neh piye terusan le? Kan ora kenal mak ngono. Ora kenal-kenal mak wong randu nek mriki ngono pemirsa yo. Terus lah nek seumpama anu piye? Yo tak kon transfer ngono. Lah aku ngene. Edi, kowe iki lucu yo. Oh, awake dhewe kasare bukane gak ndek duit ya pemirsa. Nek duit iki ya duwe pemirsa ora edem mbuh pira-pira iki tetep duwe. Cuma kosok balene neh iki ngene. Awake dhewe kan ya butuh duit dienggo sak bentinane, dienggo pelaku lah kasare yo. Ngono ki tak kenekno. Lah dhek mbok tambani mok 20.000 sing 100 mbok silakno terus nek balekno kapan. Nek muni iki sok Senin, Mak, tapi aku yo muni wis gak usah, Mas. Anu bayar sak duwe ae nek pas gajian ya ora apa-apa. Muni ngono pemirsa. Dadi aku salut karo Mas Andi ki. Salutku ngono ki mang. Nek anu ki gampang welas asih. Dadi ya wis kaya ngono kuwi pemirsa, malane iki mae sedikit cerita. Adik dekne ape golek gawean cara mono saurunge ku iki ape ning Bang Titil pemirsa. Ya aku moh. Iki yo aku yo moh le gak usah. Pokoke nek kowe mergawe ning Bang Titil kasane ngono ya pemirsa. Yo wis pokoke ning anunan lah sing keliling ngono lho pemirsa. Aku muni gak setuju le mae. Wis mending ndang mulai nek gak kerasan. Mak iki terus ngono pemirsa tak balekno nek terus wis ndang mulai gak apa-apa. Coba engko nek awakmu urung entuk gawean ya wis ning omah ngaret tak ngono pemirsa. Terus mae tak sing kerja terus tak balekno ngono pemirsa. Dadi ndekne terusan ya wis. Kaya wis pemirsa ya tak tutur sakmene iki mang ibaratnya sedikit cerita tentang Mas Andi ya pemirsa selama di Solo terusan sekalian pas mae ke Solo kuwi bukannya kulineran jauh-jauh tapi terah ke Solo ngambil barang buat dibawa pulang terus sekalian Mas Andi arep kuwi mau wis apa kuwi mau ape riset bopo kuwi mau pemirsa terus dijak mampir mangan tapi terah ning kono murah bener pemirsa mosok nasi padang pakai ayam pakai lele kuwi sama 10.000 kene lalapane enek iku daun singkong sambel sama kuah biasa pemirsa jadi ya termasuk murah memang. Kalau di sini nek kene larang pemirsa, mae tuku sing pas ning ngandhe ketapan iki larang. Tapi nek masalah perbumbuan ya pemirsa. Pedes apane iki pedesan ning Jawa kene pemirsa karo ning Solo. Perbandingane cara mono nek mae kan terah doyan pedes pemirsa ya. Asin gurih kuwi lho pemirsa. Jadi kaya ngono pemirsa. Tapi salut murah-murah. Nasike ya dapat banyak. Yes pemirsa tak tutup sampai naik videone mae nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya.
buat pemirsa Mae kabeh terima kasih pokoknya yo sekarang mudah-mudahan diberikan apa ya kesehatan, diberikan panjang umur, dipermudah segala urusan, diperlancar rezekine, wis pokoknya yo intine siji sing apik-apik, terus dijaga hati. Wis kaya ngono ya pemirsa. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.